wujude guru ning para Kurawa. Ning Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo si tuan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios, nggo bios. Cengelmu ki wae. Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat, nek gelem duwe drana picis, wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem manyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. Asik kok. Asik kualik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Neng barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntuk-muntuk ning ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa Mbak Agep Semar ki blerek karo brana picis, ha? Aja gedhe dhewe aku iki gumun ya. Nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa wigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mrataku nang Karang Kadempel iki ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggaliku duk nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh, yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh, yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang mung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang mung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang berbeken marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin mboyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binayong marang negara Ngastina. Ora ketamong mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mo Semar, praptaku nang papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubrah-mubruh, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum paranpara ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa.
Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh tahun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang tahun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe ki abdi ning para Pandhawa lah kok iki ra lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar. Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowanan negara Ngastina, apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembadan. Nek perlu omah iki dimbrukke, kowe bangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembadan. Waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene tok peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakale kelakon. Mula kan saka kowe Semar ayo to. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujang kaning negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Boten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngrudha peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rudha paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jarik katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki to. Oh, mergo nek kebelet meng kari flotrok. Dengkulmu mlocot ora. Saya terus meneng saya terus tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga, nang Ngastina dhek iki wujude guru ning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki wae. Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe drana picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem tentrem manyes arep 39 derajat ning kanane dadi ayem dadi sejuk kaya ana Esa AC kok AC kualik ora anggepe lumangsane apa nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumahsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat muntuk-muntuk ning ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok.
Nek sandhanganmu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa Mbak Agem Semar ki blereng karo Brana Picis? Ha, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Sing aku ora gelem aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep wakil budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to ngene. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep jane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa Mbak Agem urip nang alam padang ki sing utama iki ming bondo donya. Ya ngono wae. Sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita ku idu ora. Padha ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa. Itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 Oh. S ki ming tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit tapi lagi sesuatu ya. Pak Toton dasmu lho kok. Kuwi ming ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa karo mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni lekku crita, atuno aku. Apik kuwi gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Aku mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, boyong Semar tak peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katitean. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba.
wis muhrim kok. Anggo ngapa tetet gong kantil dasmu lho. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ngono kuwi ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, matu Jawa, tutut yo. Lakon makan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira delok polahe Bagong iso guyu dhewe dunekke demit ya. Terus kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mer. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mung Durna piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung Durna kok. Pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doteng pendeli iki? Oh, setan ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, Mbok. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong. Batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatot pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mau Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa datang nganggo Kakang Garwaca, rasa datang nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya Kang, mbok. Kok mbok apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake bapak kudu tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora kurang ajar karo kakangne kok Bambung Antasena. Sing berani koclok Antasena. Tendhangi raine ra. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula-kula. Pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit yo Kek, njaluk pamit Jiwa Semar.
Astuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya kula nanggono magawe gelar ira wang-wang wah mula pono kawan padha ngembelo sirahe gleleng pacake delangap-delangap ucapi kemewat kaya ngregem jimat kaya ning gelar Resi Abang jebul didombani karo Antasena Pakde Surtayu pancen kepara nyata aku minangka dadi wakile anak-anake kakene Semar sing kakene Semar ora kersa diboyong marang Negara Ngastina mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa aja jiat gedene gawe geger Karang Kadempel nek nganti wani gawe rusak kanan Karang Kadempel aja nglakon dosa Antasena sing ora trima Kurawa semantri aja kula ceblokke kabeh tak ceblokke maksude kula dudutane saka njero bumi iso wae saged apa iso ngamot ambekan wis pun meneng wae yo nggih ngamot ambekan sing tenanan ngamot ambekan kok omong wis melek sampean nang pundi Den aku ning awakmu terus men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi terus kowe ngopo-ngopo iso perang menangan tamani tumbak ora apa-apa tamani godo ora apa-apa yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso carane ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi bathukmu templekno lemah ngurak bablas sak nyawane ora iki serius lho iki ora guyon lho iya ora guyon cobane ora piye kok ora wani engko nek gaman ngapusi kula semenang tenanan oh piye wah gleleng iki nek ora tau brabrek Kurawa ora bakal rampung kanan Bagong iso tama lho ora basa karo aku basa ngapa kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani jaluk Semar Badranaya bapakmu kok rene tendangane ora pendhita macam apa kuwi pendhita marmeksa karo Semar Badranaya ora usah nyumbari karo wong tuaku Satama Keduga glindhingke sirahmu piye Satama Keduga glindhingke sirahmu biyen Bagong wong ora-oranmu saiki urung karuan kowe iso ngalahke Bagong bumi langit tangkep pecah siramu pangkal tayone negane atiku komeng tanganmu ayo nya jan ora edan iki serius iki mudhar kowe mudhar apa ya leno pangedawak cacake Kalonjana nggo ngopo nggo makane kowe wah setan aja pamer ketiban tumbak endi tumbakmu urung dicupuke tiban tumbak jebol dadamu nganti iso gawe mbledos wetengku bumi langit tangkep ayo ungalno dadamu nya dan meletik metu genine kandhane mula aku ora nggawa rek kowe ngapain nang ngene reng ora apa-apa ndelok kowe hati-hati ngundak kena pegaman nganti kowe kena nyemelangi aku nek perang biasa tatambi omong-omongan iki ora asale canggleleng kok ya terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah dian ki menungso apa iki menungso apa wis ora apa-apa to diamu dadi kono mati
gedeng kowe wer. Tumbak ditutuke cengel kok tang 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 tang. Cah ampuh. Ora sak gumun. Butuh telo ora? Oh butuh telo ngapa? Golekke. Kang. Wedian. Kang. Rasa wedi, aku kira apa-apa. Santai wae to. Tak goleke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok, wah bocah kok glelenge ra jama-jama. Ono apa lho kareng Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adikku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Nggih. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, mau sasik Kurawa. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Ngambet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane mabura. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandek. Gleleng sae. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres dasmu. Biar. Wah, gleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman reng. Lek tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa. Mumpul sithik kok. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng apa? Nginjen kaya. Sempatane. Weh lah Bagong ngampuh gareng ngampuh. Kula digawe kaya ngene. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku ngambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya ula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, iku wis apik. Merem ambek-ambekan. Aja endo. Nek arep dingslupi aja endo. Lah niku ora tau endo. Kene manane ping pasrah kok endo. Sampeyan niku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula, nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok, Truk, mbok ya wis. Ha iya, angel bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak karepe wis sing diutus sapa ra ndoro-ndoro ki samakta ing Gati Sawika dhewe, Truk.
Sarika den prayitna semurires seka balik ditiyane gandayane tresanya purnama sasi matur nuwun nggih Den pun damel padhang kanan karang kadempel Ndara Antasena kula tak nagih kesaguhan sampeyan aku mangkat karo adikku Wisanggeni kae ora usah kuwatir Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan aku bakal budal karo Abimanyu aja kuwatir Siwana Yantaka Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura ngestu padha dawing Siwana Yantaka muga-muga sami lebda ing karya mboten manggih setunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang ngabdipun Semar aku budal dina iki Siwana Yantaka aku mangkat dina iki Siwana Yantaka aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan saning Prabu Ndwaraka nyaya kula ndatama ora liwat pangestu ning wakmu Ndrawati Tampanono ndak gegem dadekake jimat anak lanang Antasena padha raja sak prapta munggir pangestune Pakdi wilujeng sowanku Pakdi aku ngaturke sembah kunjuk ya Pakdi ya kula Antasena ndak tampa pangestuning wong tuwa Tampanono ndak gegem dadekake jimat anggir Wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun nggih Paman Setyaki selamat tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman kula tampi dawa sami-sami anggir Antasena wilujeng rawuhipun Mak Cilik garwa ruci selamat tekaku aku ngaturake sembahku katur ya Mak Cilik kula tampi dawa sami-sami Raden kekalih dipun sengejaken anggenipun lenggah Siwa mati Udawa iya kaya sura-sura kepenak praptaku wa Pakdi Pati Udawa iya kaya sura kepenak sowanku ning negara Ndrawati Pakdi Wisanggeni Siwa Ndrawati ana dawuh sumengko pengawak Bojrandamar Sasidita anamung wigati sengkan-sengkan sowanmu ing datan pepoyan ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu Ndrawati setemene ngene wae sowanku saning Prabu Ndrawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya ing nalika semono aku budal saka ing Solo Geni sowan marang ngersaning Kakek Semar apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar sabab aku mituruti parampitaning dewa lumantar pasumenan ing wis dak tampa mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput mbuh cocok mbuh ora yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta munggah ing para putra munggah meneh para pupunden Pandhawa ya mung nalika semono ngendikaning kakekne Semar nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Ndwarawati ora ana pambiyantuning wakmu Ndwarawati tegese piye nggih merga syarat srana ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gering Bayu Wahyu mapan ning Karang Kadempel lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka 3 1 Pustaka Jamus Lima Sada angka 2 Sekar Wijaya Kesuma angka 4 pusaka Kyai Nenggala katelune kudu mapan ning negara
utawa ning Karang Kadempel. Mula tumuli aku semago lawan kakekne Badranaya, aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijayasuma ngersaning Kanjeng Ndrawati. Mula wa sowan kowe iki malih-malih apa? Tanana kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling Prabu Ndrawati dina samengko Sekar Wijayasuma bakal ndak suwun ndak boyo marang Karang Kadempel wa Ndrawati. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitir kang mitraning astaning asta jagat wasane ku Bathara Wayaktura jagat wisanggeni aku ngrumangsani Tanata Ndrawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya nanging mbok yo aja banget nggone ngasorake marang drajating Tanata Ndrawati ing atase pusaka ingkang winastan Sekar Wijayasuma kuwi pusaka kadiwatan ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba mung Tanata Ndrawati lha kok dadi Kakang Semar mung kepengin gayuh kanugrahan wae lha kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijayasuma lha gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena ya to yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang keduga yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang nggone pun bakal maringake Sekar Wijayasuma iki bakal akeh pitunganing nata ing Ndrawati mula sing gedhe pangapura ya wis anggeni yen sira swanana ing negara Ndrawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijayasuma aku ora ngeparangake mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijayasuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel wis anggeni Antasena wadi lah kok dadi banjur sumalana suwanmu nyaket kelawan Makming Ndrawati Blakasuta blakotang terus terang sing rembugan wisanggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Makming Ndrawati ming padhe gelem maringake Sekar Wijayasuma apa ora lho yen aku gelem maringake Ndrawati tentrem yen aku ora gelem maringake Sekar Wijayasuma apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndrawati Siwa Ndrawati Setyaki siramam nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki gajengipun bocah nom dumeh dugal kewarisan dumeh dugal kuwarisan nom-noman ora nganggo pitung ora nganggo tata krama sakabinake dhewe nggih sampeyan nyumbari ajeng kawi geger negara Ndrawati nek ora krungu Senopati Ndrawati mboten napa-napa nek krungu Senopati Ndrawati niki dadi tanggung jawabe satru ingkang boruji ingkang paman pun Setyaki menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndrawati krana Kanjeng Prabu mboten maringaken Sekar Wijayasuma ajangipun boten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndrawati metu njaba le lan jajale kaya apa kekuasane malih jenengan kaya wong jeneng bocah nom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa tanpa digelar lan digulung udawa lah kok dadi kaya ngono lho patih kok nganggo tata krama lho untune malah gathuk barang patih kok untune kerot udawa wonten timbalan lah rak ngono to senengane ya nyuwun pangapunten sinuwun
tatanan para kawula aja nganti kasempyok ing ngarep dan aku ing bakal misah ing padha regejegan kula semanggaken Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garbaruci. Bapak keperanggul mungking ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungking alogo nggih kula menika tiyang sepuh masinipun kula boten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena lek wis ora sandadakaken gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal. Nek pancen sampeyan majlis iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijayakusuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasurake majlis Garbaruci, Siwa Ndarawati kudu maringake Sekar Wijayakusuma. Nggih. Kula menika nate bondo kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon nadyan nyuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon apa meneh namung atmajanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu ayo dijajal nek nang kene kowe apa aku sing kalah jroning boto itu monggo kula ladosi ning aku njaluk ngapura lho nek aku neranyak karo Makdik Garbaruci. Join boleh. Wah, geleng tenan. Ngene iki. Yo. Hai. Setyaki. Wong gerang-gerang kok gelut kok kaya cah cilik menguleng-ulengan gelut ki ya jotosan ha iki padha-padha ampuhe ngene iki kok Dik Majlis Setyaki tak jotos ya ora apa-apa aku dijotos Majlis Setyaki ya ming kaya dicokot semut kula dipun jotos Anggir Antasena namung kadung dipun cocok kidung aku dijotos Majlis Setyaki kaya ming didumuk kula dipun jotos Anggir Antasena kaya dipijeti prawan aku dijotos Majlis Setyaki dipijeti rondo lho iki kok tekan wong wedok-wedok ki ngopo to ampuh kabeh wis to ampuh kabeh Setyaki ya didaya Antasena ya ampuh ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Wijayakusuma Antasena piye upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe kekir negara Ndarawati kang mangkono ora bakal prayoga dadiane heeh
Darma Kusuma ing Ngamarta wale-wale menapa Prabu sowan kula menika mboten saking wikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Badranaya inggih Siwa Nayantaka ing wigatos Siwa Semaranggenipun badhe kepengin nanggayu kanugrahan nanging kedah wonten syarat serananipun mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijaya Kesuma pustaka Jamus Miang Jimat Limasada sartanipun Kyai Nenggala mongko sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Limasada mugi keparenga sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel wa Prabu Darma Kusuma mangkahanggra sesumbar lindho pome gonceng kumaludhok guntur ketop lumembak penyugang kumambang Dosang Wisnu Bathara kang anjok sangking wiyadi Abimanyu ora kok jeneng wakmu ing Ngamarta bakal awol maringake pustaka Jamus Miang Jimat Limasada nanging teko andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayu kanugrahan syarat seranane kudu pustaka Jamus Limasada prapteng Karang Kadempel apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye teka sira kulup Atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu ing Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun ing Ngamarta bisa kumandhel kapercayane marang sira kulup sakarone mula sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake pustaka Jamus Miang Jimat Limasada nggir Tanjung Anom Kata Dyan Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna kulup tetuka ana ponggir teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca nuwun pamuntenmu sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedah pikantuk damel mila sakmangke gandeng Paduka Prabu sampun paring dawuh mboten badhe maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Limasada kula nyuwun pamunten tinimbang sakmangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dados kesaganipun paripaksa nadyan kula dados deking pengamun-amun bebasan putung kabandemna remuk kasawurna kula mboten badhe kesah saking negari Ngamarta mrawi Paduka Prabu mboten kepareng maringaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Limasada wah wonten amit Sangri Mantabi direbena iki lho dene Demawaing Nawang Tuwak Koko Prabu mboten ateges kula menika badhe kumawantun dhateng dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngamutana Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanugi Kakang Mas Madukara ingkang tanmandhi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati menapa mboten saru diroling atasipun tiyang sepuh kalian putra sami gejegan doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula warga Pandhawa menika mboten rukun Koko Prabu kinayo nyahak
Tuwin kinarya nyupet dhateng raosanipun para kawula dhateng para Pandhawa miwah atmajanipun. Mbok iya. Turta malih Kyai Semar Badrana menika slaminipun kula menika srawung kaliyan Kakang Semar mboten nate tumindak goro utawi ujar lelamisan. Mbok menawi menapa ing dipun tindaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Kaka Prabu. Dewa wonten dawuh minggiro ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula mbandhawu timbalipun Kaka Prabu Darma Kusuma mbarep kakangku dawuh piye. Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Wah, kuwi tenan inggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos beja gesang kula. Yen pancen ana dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji engko dienggo salah gunake. Dening Gatotkaca apa dene Abimanyu aja klakon dosa. Aku dhewe sing bakal madrapi paukuman lawan kowe. Ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan. Pustaka Jamus Lima Sada tampanana. Nanging wanti-wanti tungasing pamanmu. Kewareng Paduka paman. Sak budalmu tekan karang kadempel, Kakang Mas Jodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgondani. Kula aturi paringaken paman. Lekas kita linuteng kidung katong katereng momong memangun manah rahayu yono tanah kolong jagat Dewa Bathara Antarja ora Prabu kula ingkang sowan eneng apa Lah kok dadi janur kono kadingaren Sirat Majaku jangkar bumi sowan ning Mandura. Wale-wale menapa? Sowan menika sak boten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan lawan Atmajaku jangkar bumi kasinggihan mekaten. Wigatine mugi dados ing kawuningan bilih Siwa Nayantaka anyur nyadong kanugrahaning Jawata. Ingkang sak mangke kegiatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepundhen Pandhawa. Nanging ngendhipun Ki Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu Paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho. Pambiyantuku piye? Krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka 3 cacahipun. Pustaka Jamus Lima Sada Sekar Wijaya Kusuma lan Kyai Nenggala. Wa sowan kula dipuntus dening Ki Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngambil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Piye? Ayo binatang paresmaning jajalanan sepertane baune iblis lanat. Antarja wonten timbalan. Lah kok wani-wanine? Kowe komo wani matur yen bakal nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Ngerti ora? Yen pancen kowe durung manuk, yen pancen kowe durung ngerti. Pusakaning Baladewa kuwi wujude loro, kodrat karo wiradat. Sing kodrat mapan nang epek-epek Baladewa aran Kyai Nenggala, sing wiradat jenenge Kyai Alugara. Lah kok dadi Semar nyuwun ngambil Kyai Nenggala iku padha karo moteng-moteng tangane Baladewa iya. Iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae.
iki mapan ning jeroning kulit sak jabaning daging. Cetha yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura. Nyilih Kyai Nenggala padha karo ngilani jajane Baladewa Patre. Maning jajalan O Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura nanging ibarate aku kuwi menungsa sing kedunungan rasa lha kok dadi malah sira ngendharat marang Antarja babu apa dikira aku wedi karo Nata Mandura ayo dijajal anak Jodipati karo Ralindra Mandura menang sapa nek kene ditemtokke Antarja Kresna inggih Kakang Prabu kula ingkang rayi Ndarawati sirmu piye karepmu piye ayo kene Antarja iki maju ngarep aku kene jejeki raine parat menungso ora tatanan lah kok dadi wani barang nyilih pusaka Kyai Nenggala mongko dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala iki mapan ana ing sak jabaning daging sak jeroning kulit kok ora iso digawa dening sapa wae sing iso digawa dening sapa wae iki mung Kyai Alugara kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusaka ingsun lah kok dadi arep disilih karo Semar memek mripate Semar diapure derajate ngaceplek kok dadak nyilih Kyai Nenggala arep ngopo Kakang Prabu kula nyuwun mapunten sampun ngantos duka nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipunutus dening Kyai Semar lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe anyadong kanugrahaning Hyang Mahanasa mongko sekawit pisanggringan Antasena ugi sowan wonten negaring Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma lho inggih lah terus kembang tok paringke kula paringaken mergi menawi boten Antasena ngamuk tumunten ngabaring ing kula tampi Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada lah terus ugi dipun paringaken ngambil dening Kyai Prabu Darmakusuma tiga pusaka menika dados syarat srana tumurun ing kanugrahan ingkang angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa Nenggala ki tememplek